Wis ora usah cerewet. Kowe ngaku salah apa ora? Ora. Lho. Kowe iki ngrampok begal ngaling ngecu. Kok ora nglaku luput? Nek aku ngerampok begal maling ngecu aku ora ngaku luput mergo dalanku bener, Bapak. Dalanmu bener ning caramu salah. Perkara cara kuwi wis manut karo krenteking atiku. Ning nek niatku ora apik, niatmu apa coba? Aku weruh yen para nayaka Mandura Sengkapura nggone njaluk pajek para kawula sak Widara Kandhang kuwi nganti nekak uriping para kawula. Akeh kang uripe padha kedungsang-dungsang mergo kudu mbayar pajek sing akeh. Mula aku ora trima. Aku ora trima negara sugih kok kawulane ora iso tentrem uripe kuwi ora pas. Negarane sugih kawulane ya tentrem kuwi sing pas, kawulane ya kecukupan kuwi sing pas. Mula pendak-pendak ana Nayaka Mandura sing njaluk pajek tumrap wong Widara Kandhang. Sing nganti nekak uriping para kawula sak Widara Kandhang tak cegat dalan bandane tak jaluk wonge tak jotosi. Nah, kowe iki pancen kirik tenan ya. Sing tak omongi ya, kowe iki kelakon kaya ngono kuwi kowe iki ngisen-isenke karo bapak. Bapak ki demang. Bapak ora akeh-akeh nggone paring pangandikan. Nek karo aku apa kira-kira karo wani? Mboten badhe wantun. Lah, nek karo wani aja bali. Iki kula menika wonten griya menika sumpek Kakang Mas. Ya Kakang Udawa ya. Heeh. Weruh gedheke bolong-bolong. Anggere esuk kemelus. Kok krasana adang ning mburi. Kebule tekan kamarku. Marai ora iso tanak le turu. Tanek. Kakang Udawa, piye? Kowe aja ngujoje karo Narayana. Ora, aku ora ngujoje malah aku iki dijak karo Narayana. Lah mbok mestine kowe iki wong tuwa, kudune ngandani karo Narayana. Yen pancen Narayana ora kena dikandani ben lunga dhewe, ben minggat dhewe. Kowe karo aku ning omah. Wah. Lah kowe ora tau ngejak omongan aku. Ming seliringan tok. Lara atimu ora iso ilang, saploke wedhusmu tak dol siji ae. Ngawur wedok. Aja tak golek wedokan liyane. Ora cengengesan. Mboten. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Yayi. Garwaning sun wong ayu. Mulya-mulyaning wong tuwa kuwi lamun kagungan putra mongko mijil kakung. Jringking kang besok bakal nyambung sejarah wong tuwa. Pengajining Praja Mandura ingkang larang dhewe ingkang mbok gendhong kuwi ya kuwi atmajaku sakarone. Nggih sinuwun. Mugi-mugi sedaya pangandika paduka saged anetesi dhateng putra paduka menika. Ya, Yayi. Ya mung tak suwun sing pinter nggonmu nggula wentah kelawan atmajaku, aja nganti gawe kuciwaning sun. Merga dumangkare si anak iki mengko katandha saka panggula wentahing wong tuwa marang bocah. Yen becik bakal dadi bocah kang utama, nanging yen sisip tan wurunga bakal dadi dalan wong tuwa nggone ngrasakake kasangsaran Rama dewaning sun. Saged menapa kesagedan kula badhe kula kasokaken dhateng Narayana putra paduka menika. Ya. Gawe bombong penggaling panjenenganing sun. Ya muga-muga bocah iki besok dadi bocah ingkang mrigel, dadi bocah ingkang titis awasis. Kasinggihan sabda pangandika paduka sinuwun. Yayi. Wonten dawuh gandeng wancine durung patiya manjing tengah ratri mongkat majaku durung katon nggone kepengin sari. Apa mbok keparengake yen pun Kakang ora ketang sedhela tak ngudang kelawan anakku. Monggo jer menika putra paduka piyambak sumangga anggenipun badhe ngudang. Mbok menawi wonten raos kapang manahipun ingkang putra Narayana tuwin kakrasana menika dhateng tiyang sepuhipun inggih menika sudarmanipun sinuwun. Ya. Yen to pancen kaya mengkono putraku tak suwune ora ketang sedhela tak kantine mubeng kedaton Ngastina supaya enggal padha ngasuh lan padha nindra
aja nganti sesuk-esuk bocah kuwi karipan nggone padha wungu. Inggih ngestaken dawuh monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng putra Paduka sinuwun. Wonten dawuh sinuwun. Aduka miji dhateng sowanipun ing ngabdi ing Widara Kandhang. Kula nyuwun duka sinuwun. Sagupa. Inggih wonten timbalan. Kowe wujuding abdi ingkang banget dak percaya nganti sira ingkang nalika semono. Pangkatmu mung tukang arit. Makane titianku kudu saiki wis tak sengkakake dadi Demang nampa bumi perdikan Widara Kandhang. Ya sabab nggonmu bisa nyimpen wadi kang nalika semono kowe tak titipi Abdi Langentaya. Ya kuwi si Sayuda, ya Sagopi. Inggih. Nganti tekan seprene ora ana kang padha ngerti marang wadi mau, Sagopa. Wonten dawuh Sumurupa. Kowe wis ngerti lakon ingkang sinandhang Praja Mandura awit saka pakartine garwaku si Dewi Mairah. Ingkang nalika semono kasurung hardaning nepsu. Wekasan tanpa pitung lakoni swiji-wiji ingkang mbebang riasmaku lan negara Mandura. Mongko tandurane mungsuh ing ana kandhutaning Dewi Mairah saiki wis rumagang dewasa wis bisa ngulir budi wekasan tansah gaweku mesar penggalihku kuwatire ngrasaku lamun anane atmajaku Sika Krasana Narayana lan loro ireng dinakwa bakal dadi klilip tumrap si Kangsa mula aja nganti ana apa kang dumadi tumrap atmajaku katelune anak-anakku iki bakal ndak titipake kowe Sagupa Gulawenthan lan tanpa beda kaya anakmu. Yen pancen kowe mbutuhake Prabaya, mengko bisa sak pejagung lawan panjenengan ingsun. Kanthi catur netra, aja nganti ana ingkang weruh. Gulawenthan anakku aja nganti kawanguran sapa wae. Yen kuwi atmajaning Nalindra Mandura. Yen kateman mengkono si Kangsa ora bakal leren nggone bakal budidaya nyures marang turasku Sagupa. Dadekno kadang tarunane si Udawa atmajamu. Oh inggih. Inggih ngestaken dawuh. Menawi kula namung sendika ngestu padha dawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun lajeng kados pundi menawi mangke ingkang garwa sami madosi ingkang putra bab garwaku Yayi Mahendra lan putra ini bakal ndak jarwani jati ning lakon ndak kira garwaku bisa nampa lakon iki Sagupa jer kabeh mau mamrih slamete anak-anakku kabeh samengko yen pancen jeneng ingsun wis bisa nyirnakake klilip Mandura atmajaku kabeh iki bakal sun pundhut bali marang Projeng Mandura. Oh ngaten sinuwun. Ya. Oh inggih ngestaken dawuh mugi-mugi kula saged mastuti dawuh Paduka Gusti kula ing Mandura. Bojomu Sagopi babarana munggo apa kang wis ingsun dawuhake marang sira. Lan aja kandha marang sapa wae nadyan mung menungsa sewiji. Cukup kowe lan bojomu Sagopi ingkang ngerti wadi Mandura iki Sagopa. Inggih, mboten langkung ngestaken dawuh Paduka Sang Nata lajeng wangsul kula menapa inggih sareng kaliyan putra Paduka Sang Nata. Mumpung wayahe meh tengah wengi kanggo ngawekane aja nganti ana wong kang weruh. Perkara iki gage anakku katelune pisan gendongen. Gawanan bali marang Widara Kandhang. Inggih, mboten langkung ngestaken dawuh Paduka Sang Nata. Nyuwun pamit lan keparing putra kula Boyong sinuwun mangsa Baranga. Sagupa sepisan meneh ingkang primpen nggonmu nyimpen wewadi Mandura iki Sagupa. Inggih, ngestaken dawuh Paduka Sang Nata ing Mandura sinuwun.
apa Narayana? Ora kaya adat sabene dina iki kowe tak kanthi lunga kok katone ragu-ragu rasamu. Tidak-tidak to. Heeh. Ya mung mergo aku ki suwe-suwe kok ora penak. Ora penak perkara apa? Ingkang sekawit kowe ngejak aku lunga dolan marani wong pinter, marani wong sekti, marani wong wasis. Ngangsu kawruh, golek ngelmu ya aku cocok. Ning kok keri-keri iki kok sajake lakonmu kaya nalisir saka anggrang-angring kautaman. Lho, nalisir saka anggrang-angring kautaman tegese piye? No, Apa? kowe iki anak Demang lho. Anak Demang kuwi iso dienggo sinudarsana dening para kawula. Tegese sak solah bawamu kuwi iso ditulat dening para kawula. Ora kok kowe kandha ngono kuwi janjane ngopo? Kowe anggere ketemu wong mongko wong nganggo sandangan apik. Katon Nayaka Mandura tok takoni. Nek wong mau njaluk pajek para kawula Widara Kandhang tumuli tanpa tok taliwara mbok jotosi. Duwite mbok jaluk kuwi tegese rak ngrampok, kuwi tegese ngecu, kuwi begal, kuwi nyolong. Monggo lelakon sing kaya mengkono mau nalisir saka anggrang-angring kautaman, nalisir saka pranataning hukum negara Mandura. Nek nganti konangan wong Mandura kowe dihukum. Nek aku dihukum tak lakonane. Nek aku dikunjara tak lakonane. Oh sik to, kuwi nek omong ora clemongan. Ora cemongan iki tenan. Lho, dasarmu apa kok kowe wani dikunjara? Mergo aku nek dikunjara aku dilebokno ning pakunjaran. Kuwi wis dadi pitukane. Wis dadi pitukane lan kuwi kudu tak lakoni. Lan kowe ngerti ya Kakang Udawa. Sing tak jotosi kuwi dudu menungsa sak lumrahe. Ning kae pancen Nayaka Mandura. Lah, kuwi rak malah saya bebayani to. Kowe kok jotosi prajurit-prajurit Mandura iki karepmu piye? Mergo aku ora seneng cak-cakaning wong Mandura. Kok ora seneng? Wong Mandura kuwi njaluk pajek para kawula sak Widara Kandhang nanging kabeh mau nekak uripe wong Widara Kandhang. Nganti padha adol kebo sapi, padha adol sawahe. Ming supaya iso mbayar pajek negara Mandura. Lah, kanthi kaya mengkono kuwi ora tegese nekak para kawula uripe padha kedungsang-dungsang, uripe padha kekurangan. Mongko yen to aku bisa ngrebut bondo ingkang digawa dening Nayaka Mandura mau ora tak nggo dhewe. Kaya apa tau ngrasake nganggo duwite wong-wong sing tak rampok, sing tak begal, sing tak kecu mau. Lah iya malah aku saiki arep takon karo kowe jane duit iki nendi? Tok simpen arep tok nggo mukti. Oh, aja ngawur. Aku ora ndek watak kaya ngono kuwi. Lah terus duwite? Duwite tak balekke marang para kawula. Duwite tak balekke marang para kawula, tak dom-domke supaya dienggo iso urip ingkang murwat. Oh, critane kuwi karo dadi pahlawan to. Ora. Ora perkara dadi kaya sing tak ucapake mau ora ning aku ora seneng nek ta uripe para kawula Widara Kandhang kok kaya ngono kahanane. Mula nek pancen kowe wis wegah melu aku ora apa-apa, kowe bali ning omah kono, ning Kademangan. Kowe ning omah, kowe nggarap sawah Tegale Bapa Sagopa, aku ora apa-apa, aku ijen wani kok. Nek kowe ora gelem tak jak ngrebut bandane para kawula Mandura, ora apa-apa Kakang Udawa, wis kowe kandha karo aku bloko wae. Narayana, aku wis ora betah melu kowe. Ngono manah penak. Ora nggonmu melu kepeksa kuwi ya lemu nyambut gawe ya kepeksa, aku ya ora seneng. Aning aku nek ning omah kancane sapa? Lah ora ana. Monggo Kakang Kokrasana kene jak omongan glendak-glenduk engko taton sithik nesu. Lah iya. Kowe wis ora duwe kanca, kancamu ki mung aku. Nek kowe ora melu aku, kowe arep melu sapa? Arep manut karo sapa? Kancamu sapa? Monggo kowe karo aku ki cocok. Heeh. Ayo ta? Ha iya. Apa kesenenganmu iki aku ya melu senenge. Lah iya. Mulai ora nenek kowe arep bali ning Widara Kandhang, bali ya ora apa-apa. Walan aku nek Widara Kandhang aku karo Bapak Sagopa ku ya ora pati cocok. Lho, iki bapakmu kok ora cocok? Lah senengane nyolongi mbakoku. Wong tuwa senengane nyolongi rokokku mongko anggere aku arep udut wis entek. Engko terus ming kongkonan. Kongkonan kuwi nganggo ditku lah. Suwe-suwe suda to kayaku. Kowe iki wong isih dhewe kok ndadak ngrebu perkara suda. Kakang Udawa. Nggih. Ana glibete Nayaka Mandura sajake njaluk pajek wong Widara Kandhang. Prepeki Kakang. Yo ayo. Sapa iki? Lho. Nggugu karepe dhewe ora ngerti Subasita, ora ngerti tata krama.
ora nyawang sandangan ingkang dak agem. Kowe ngerti ora? Iki Nayaka Mandura, Punggawa Mandura, Punggawa Sengkapura. Lah rak tenan to. Jenengmu sapa? Aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Ya, dasar Purnyata. Iki sapa? Iki wong Widara Kandhang. Kawula cilik Widara Kandhang. Wong Widara Kandhang. Ya. Nom-noman Widara Kandhang. Aku Narayana. Sing mburi sapa? Aku Wasita. Lho, kok ora aku jenenge piye to? Engko nek kecekel wong Mandura cilaka, nek kowe ngaku jenengmu tenan, nek nganti engko kuwi wadul karo Ratu Mandura goleki jenenge Narayana kowe ora iso ndelik. Mula nek ngerampok begal ngecu iki nganggo jeneng liya. Iki Udawa. Wah, cangkeme. Engko aku konangan. Wis to ora usah wedi nek konangan aku sing dipunjara ora apa-apa kowe engko luar saka Pandhawa. Wah, aku kok tratapan Narayana. Wis rasa tratapan. Kowe ngopo tekan kene? Pancen diutus dening Raden Kangsa Dewa putra ing Pandura supaya njaluk ya kuwi bulu bekti glondhong pengareng-areng marang para kawula diaturake marang Raden Kangsa Dewa. Lah rak tenan to. Nek ngono kowe ingkang gawe geger Karang Pradesan sak wetaning Widara Kandhang iki, ya dasar Purnyata. Kowe njaluk pajek kok nganti obong-obongan omah. Anggere ora ana sing ora iso mbayar, mbok colong kebo sapine, mbok obong omahe. Apa kaya ngono kuwi pangartine Nayaka Mandura, Nayaka Sengkapura? Ya bener kabeh para kawula kuwi wajib menehi pajek marang negara, kuwi wis sak trepe lan kuwi kewajibane. Ning aja nekak uriping para kawula. Yen nekak uriping para kawula, Narayana ora trima. Lho, kosek. Derajatmu ya apa? Kowe mung nom-noman Widara Kandhang kok arep wani karo Tumenggung. Apa kira-kira wis jeleh nyawang gelering jagat eseming rembulan? Apa kira-kira kowe wani karo wong Widara Kandhang? Utawa kowe wani karo wong Sengkapura? Kowe lah kowe ora ngerti kondange to. Widara Kandhang ki ana maling julik, ana rampok begal sing kondang. Jenenge Narayana. Mula nek kowe ketemu karo Narayana ki padha karo anguk-anguk neraka tak kandhani. Lho, cangkeme. Ora cangkeme nyatane. Tata-tata lho Kakang. Aku kon ngopo? Lho, Jatasi. Oh iya. Engko nek aku rampung omongan terus Jatasi. Nah, aku kalah. Kalah ya mlayu. Lah kowe, aku ya mlayu. Lah terus lek arep entuk bondo saka ngendi? Golek liyane sing kalahan bae sing diantemi. Wah, rampok kok jireh. Ha wis ngene iki anane ya ngene iki ya ngene iki. Terus karepmu apa piye? Ayo balekke. Bandane kawula balekke. Ora bakal tak balekke. Aku bakal ditukani Raden Kangsa Dewa yen tani balekke bondo ingkang wis tak jarah rayah saka taning para kawula sak Widara Kandhang kene. Gelem balekke apa ora? Ora bakal tak balekke. Gelem balekke apa ora? Ora bakal tak balekke. Kakang Udawa mati. Terus. Kowe rasa mungsuh aku, kowe mungsuh Algojoku wae kalah. Aku tok anggap digulu, Algojo kok digulu. Algojo ya, Algojo itu tukang Jatasi. Oh, krunguku digulu. Aku iki kupinge mbok dandani dengkulmu mlocot ya. Wis gek takoni. Kene iki perang rekoso. Nek ora tak disiki, ndas lak diajar karo wong Sengkapura. Ayo tok balekke ora bandane. Ora tok balekke aja kelakon dosa. Aku kuwi rampok tegelan tak tugel, gulmu mati nang kene. Waduh, aja Narayana. Aja mbok pateni. Aja mbok pateni bandane tak balekke wutuh ora bakal ana sing kelong. Lah rak ngono. Njaluk bulu bekti marang para kawula kuwi wajib. Kawula kuwi ya duwe kewajiban bayar marang negara. Merga wis ngayo marang negara Mandura kuwi dadi kewajibane. Nek ra ya sak ukur, sak traju, sak bobot, ora sak kepenakmu dhewe. Kowe njaluk pajek marang para kawula Widara Kandhang kok oke nganti nekak uriping para kawula sak Widara Kandhang kuwi ora sak trepe. Lah nek carane kaya ngono kuwi aku ora trima. Negarane makmur, ning kawulane remuk bubuk dadi rempon tak kandhani. Iya Narayana. Iya, ngerti ora? Ngerti. Mula kene tak balekke. Bondo tak jaluk tak balekke ning tanganing para kawula. Nek kowe ora gelem tak pateni.
Kakang Udawa pedange disah. Aku njaluk ngapura, aku njaluk ngapura. Aja Narayana mati tenan aku. Mung pedhange ra nggawa. Meneng wae kowe. Oh, goblok ora. Ora wong ku goblok lak ajiar kowe. Kene balekke. Yo bakal tak balekke. Narayana. Narayana anakku tak bagus aja kaya ngono ya. Candak kowe saiki. Jebul nyata alok ing para kawula sak widara kandhang. Jebul saiki bener omongane kanca-kanca sak barakamu nek kabeh do nyebutake nek anake Demang Sagopa sing jeneng Narayana dadi tukang maling, tukang begal, tukang ngerampok. Narayana. Tak takon iki mau ana wong sing tok getak-getak iki mau sapa? Ayo kowe ngaku kowe. Kowe ora ngaku tak gebuki nganggo teken kowe. Ayo. Jare mau wani karo sapa-sapa wani saiki bapak nakoni karo sampeyan. Wis gawe wis. Iki mau Nayaka Mandura, Bapak. Nah, tenan omongane tangga teparo do ngandhake. Nek bandane do bali merga tok wenehi. Merga kowe ngrampok saka tanganing Nayaka Mandura. Bener ngono apa piye? Iya, bener tak akoni, Bapak. Pancen kaya mengkono. Lah, kepiye kersane Bapak? Kowe tak kandhani lho. Kowe iki anake sapa? Anake Boymin. Tak tonton jasmu lho kowe. Lah aku kira putrane Bapak Sagopa to kok dadak takon. Bapak iki nesu lho no, kowe iki malah sembrono ora. Lah wong-wong tuwa iki senengane ngono kuwi kok. Nesu kok dadak takon kowe anake sapa? Lah aku ki anake Bapak Sagopa. Kowe iki ya anake Bapak Sagopa, kowe iki kakangku dadak takon kowe anake sapa? Nek ora digenahke ngono kuwi. Suwe rasa cerewet. Kowe ngaku salah apa ora? Ora. Lho, Kowe iki ngerampok, begal, ngaling, ngecu. Kok ora nglaku luput? Nek aku ngerampok, begal, maling, ngecu, aku ora ngaku luput mergo dalanku bener, Bapak. Dalanmu bener ning caramu salah. Perkara cara kuwi manut karo krenteking atiku. Ning nek niatku ora apik, niatmu apa coba? Aku weruh yen to para Nayaka Mandura Sengkapura nggone njaluk pajek para kawula sak widara kandhang kuwi nganti nekak uriping para kawula. Akeh kang uripe padha kedungsang-dungsang mergo kudu mbayar pajek sing akeh. Mula aku ora trima. Aku ora trima negara sugih kok kawulane ora iso tentrem uripe kuwi ora pas. Negarane sugih kawulane ya tentrem kuwi sing pas, kawulane ya kecukupan kuwi sing pas. Mula pendak-pendak ana Nayaka Mandura sing njaluk pajek tumrap wong widara kandhang. Sing nganti nekak uriping para kawula sak widara kandhang nak cegat dalan bandane tak jaluk wonge tak jotosi. Nah, kowe iki pancen kirik tenan kok. Sing tak omongi ya, kowe iki kelakon kaya ngono kuwi kowe iki ngisen-isenke karo bapak. Bapak ki Demang. Demang ki wong nomor 1 sak kademangan widara kandhang. Ngono. Apa sing dilakoni bapak karo anak-anak iki wajib ditulat dening para kawula. Ning nek kowe kok ora ta Narayana. Kowe kok nyengkake patine bapak. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Mbok tiru kakangmu kok krasana kae lho pendak dina ming nang sawah. Pendak dina mikul garu luku nggarap sawah, nggarap Tegal. Ora kaya kowe iki wis anak nomor 2 kok pecicilan dhewe iki karepmu piye ta? Udawa ya ngono. Kowe iki tuwa dhewe lho, Pak. Kowe iki wajib momong anak adi-adimu kok krasana Narayana kuwi dadi momonganmu, ora kowe ngrajongi pakartine adimu Narayana. Gosik Bapak aja ngluputke aku. Kowe arep wangsulan apa kowe? Tapuki sandal ki wonengen cangkemmu. Aku tak wangsulan aja mbok luputke. Aku ngene iki mung dijak karo Narayana. Nek aku ora gelem, aku ora dijak omongan, aku dijotak. Lah pancen kowe iki mbok kok Narayana. Tumindak kok ngejak karo wong kowe jenenge iki rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Saiki ngene. Kowe leren ora we? Ling apa? Ling ngerampok Nayaka Mandura karo Nayaka Sengkapura leren ora? Aku ora bakal leren.
kowe iki bakal nyiprati rah leto kabeh kawula Widara Kandhang. Lho, Sing luput aku sing nglakoni dosane ya aku, ora iso ngono. Merga sing urusan karo kowe iki Nalendra Mandura. Nek nganti Nayaka Mandura kuwi lapor karo Ratu Gustine, Sinuwun Prabu Basudewa tumuli dawuh Widara Kandhang diobong, dibesmi. Kuwi ora ana hukume, merga panjenengan iki ratu, wenang jenenge bor wong sak negara Mandura. Nek Widara Kandhang diobong kawula kabeh kelangan omah, kabeh kelangan pekarangan. Monggo lupute ming siji, lupute ming karo kowe ning sing nandhang cintrakane kawula Mandura utawa Sengkapura utawa Widara Kandhang. Barataya. Tuwa nesu klerak-kleru. Percaya ora? Lupute ming karo kowe ning sing ngrasake rekasane wong sak Widara Kandhang. Dadi kowe iki rumangsamu tumindak bener ning kowe gawe dosa karo wong Widara Kandhang merga bakale Widara Kandhang dikukut karo Ratu Mandura. Nek nganti goleki kowe ora ketemu, Ratu Mandura dawuh utawa entuk waduling para nayaka. Narayana mboten wonten, Ratu Mandura dawuh Widara Kandhang diobong, diobong tenan. Apa ngono Kakang Dawa? Ketoke kok hoo. Waduh. Lah piye? Lah mbok, lah kowe iki tumindak ya ngawur kok. Njatosi. Ning sing jotosi dudu aku. Sapa? Kakang Udawa. Lah ra tenan to. Udawa kok ya manut to. Lah dikon kok ya, Pak. Aku mung didhawuhi. Sing ngakon? Ayo iki. Yana iki. Yana benguk iki. Wak jotos lho kowe. Baguse kaya ngene kok diparapi ana benguk. Nek karo benguk senenge ra jamak-jamak. Nek aku gembus. Cengengesan bapak ki nesu kok cengengesan ora. Ayo, lenen ora. Bapa? Pokoke niatku wis gembleng, niatku wis dadi tekad. Tegese piye? Nek wong Mandura wong Sengkapura durung mandheg le njaluk pajek, taunana windanana aku ora leren nggone njotosi wong Mandura. Nah, mbok aja kaya ngono ta. Bapak ki wis duwe lara napas. Isih tok gawe mumet sirahe. Kowe iki dadi anak mbok manut karo wong tuwa. Kowe iki ra ngerti to ngendikaning para sepuh. Anak sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kuwi nek bangun miturut dawuhing wong tuwa, ngerti tata krama, ngerti subasita, kuwi wis banget gawe tentreming wong tuwa. Arep kowe iso dadi wong sugih munjung ingkung gajah saben dina karo wong tuwa, ning nek kelakuanmu merosal mbedugal sak penakmu dhewe ngono kuwi dadi jalaran sengsaraning wong tuwa na. Udawa. Apa, Pak? Mbok adimu ki elekno. Aku wis ora kurang nggone ngelekke Narayana ning mangune bocah iki pancen angel. Nek dielekke angel. Nek kekarepane durung kelakon, ya wis ngene iki watake Narayana beda karo Sika Krasana. Nek iki ngene wae, ilang-ilangan ndok siji. Lah wis ngono wae sesuk ngendhok meneh, Pak. Ilang-ilangan ndok siji kowe kandhani gelem ora? Kandhani apa? Leren lemu njata si wong Mandura wong Sengkapura leren iso ora? Ora iso. Nah. Leren yo ngger. Pokoke aku ora marem nek durung iso mbalekke kayane wong Widara Kandhang. Aku ora seneng nek wong Widara Kandhang iki padha kesangsaya uripe, padha kesrakat. Tetep aku yang bakal gawe ontran-ontran negara ing Mandura yen to Nayaka isih njaluki pajek ingkang ngluwihi kekuwataning para kawula Widara Kandhang. Kowe manyen kowe kaya ngono ya. Akrasana adimu ora kena dikandhani. Apa? Adimu ora kena dikandhani. Adimu sapa? Adimu Narayana. Kowe ngerti ta Kakrasana? Nek adimu saiki tukang begal, tukang maling. Lho, jare Narayana ki apik. Ora nggonku ngapusi kepala dinas.
Nek nak pakartine Narayana ya apik, jane ya apik ming kleru carane. Carane piye? Njata si wong Mandura. Njata si wong Sengkapura. Aku kuwatir nek nganti kelakuane Narayana iki mengko ngembet karo uriping wong Widara Kandhang. Lah terus adikku Narayana nek ndi ae? Wong iki anggere diseneni anggere aku nyeluk kowe minggat. Merga wedi karo kowe. Lah Kakang Udawa. Udawa ya tunggalane. Ketoke sing aja-aja Udawa ketoke. Wong Narayana tak sengeni iki Udawa men nyuwili tisu. Disuwak-suwek ora wani ngematke karo aku ketoke sing aja-aja ning ya ampun Dik. Ning adimu yan ngagrasana kandhanana nek sing ngandhani bapakne Sagopa wae ora mandi. Narayana mandeg sik. Kakang Udawa. Ngopo? Mrene sik. Narayana. Wonten dawuh, Kang Mas. Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe mau dikandhani apa karo bapak? Inggih. Ingin namung dipun dawuh supados anggen kula ngrempok maling begal ngeco Nayaka Mandulan Sengkapura niku dipun lereni. Mergane apa sebabe bapak ngendika kaya ngono? Mergi Bapak ajri menawi ngantos mangke kalematanipun menika wonten kula nanging ngembet dhateng sedaya para kawula sak Widara Kandhang. Ngaten nggih Mas. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe iki anake sapa? Anake Boimin, anake Boimin. Ora wani ya rasa. Lah mbok kowe aku ya ora wani. Kula menika anakipun Bapak Sagopa. Lah, yen kowe sing ngakoni Bapak Sagopa kuwi bapakmu, sak reh perintahe wong tuwa kuwi kowe manut. Mergo swarganing wong tuwa kuwi dumunung ana kelakuane anak lan bangun miturute anak malah wong tuwa. Nek kowe duwe kelakuan begal, maling, ngampak ngeco kawula utawa Nayaka Mandura lan Sengkapura, nadyan duwite tok balekke marang kawula sing wis diperes dening para Nayaka Mandura. Ning kuwi dudu kewajibanmu. Kowe elinga karo derajatmu. Kowe ngilo karo gecokmu. Kowe iki ming kawula, kowe karo aku iki ming anak Dembang. Najan malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya Gendhewa. Kowe karo aku ora bakal menang karo wong Mandura lan wong Sengkapura. Kowe elinga. Sirahmu iki digo mikir. Inggih. Nuwun sewu, Mas. Nanging menapa kula tindakaken menika ora leres to? Bener. Nanging carane sing kleru. Bener ngendikane Bapak. Caramu sing kleru. Caramu ora kaya ngono kuwi. Mergo kaya ngono kuwi bakal bebayani karo awakmu dhewe lan bebayani para kawula sak Widara Kandhang. Yen nganti kawula Mandura iki engko wadul karo Ratu Mandura. Terus kabeh do goleki karo kowe, mongko kowe ndelik. Kowe lunga. Dukaning Ralindra Mandura bebendune marang para kawula Widara Kandhang. Tumuli kabeh kawula Widara Kandhang dicekel, dipateni. Piye? Sapa sing salah? Inggih kula. Lah, kene krasa. Wis bali. Mboten. Lho ora bali karene ndi? Menawi Bapak Sagopa mboten parangaken kula mapan wonten Widara Kandhang, kula badhe mapan wonten ing wana. Kula tetep badhe ngginakaken cara kula inggih menika begal, maling, ngampak, ngecu kaliyan para Nayaka Mandura lan Sengkapura. Ingkang damel kapitunaning kawula sak Widara Kandhang. Narayana, wonten dawuh. aku sapa? Kakang Mas, kadang kula sepuh. Yen kowe wani karo bapak mergo bapake wis tuwa. Bapak ora akeh-akeh nggone paring pangandikan. Nek karo aku apa kira-kira karo wani? Mboten badhe wantun. Lah, nek ora wani aja bali. Iki kula menika wonten griya menika sumpek Kakang Mas. Ya Kakang Udawa ya. Heeh. Weruh gedheke bolong-bolong. Anggere esuk kemelus. Kok krasana adang ning mburi. Kebule tekan kamarku. Marai ora iso tanak le turu. Tanek. Kakang Udawa, piye? Kowe aja ngujoje karo Narayana. Ora, aku ora ngujoje, malah aku iki dijak karo Narayana.
Lah mbok mestine kowe iki wong tuwa, kudune ngandani karo Narayana. Yen pancen Narayana ora kena dikandani ben lunga dhewe, ben minggat dhewe. Kowe karo aku ning omah. Wah. Lah kowe ora tau ngejak omongan aku. Ming seliringan tok. Lara atimu ora iso ilang, saploke wedhusmu tak dol siji kae. Ngawur wedok. Aja tak golek wedokan liyane. Ora cengengesan. Mboten. Mboten. Ayo bali. Mboten saged. Lah terus karo endi? Menawi ngaten kula sampun ndodho ing kalepatan. Lho, caramu ndodho kaleputan? Krana kula sampun lepat kaliyan Nayaka Mandura, ajrih raos sing manah kula menawi ngantos ngembet dhateng kawula Widara Kandhang. Mila sampun sak mangke kula aturi mbiyawarakaken dhateng para kadang-kadang kula rencang-rencang kula sak barakan tuwin para kawula sak Widara Kandhang. Bilih Narayana sampun boten wonten Widara Kandhang sampun kesah ngaten nggih Mas. Lho. Lah kowe arep endi? Tinimbanganipun kula wangsul dipun dukani Kanjeng Rama inggih Bapa Sagopa. Lho wong kula tak mboten mapan wonten Widara Kandhang. Oh, aja edan. Kowe malah nyecek gring atine wong tuwa. Nyuwun mapunten panjenengane kekedah ngandosi dhateng penggalipun Bapa Sagopa. Sampun kula tekati tinimbang mangke kula dosa kula menika ngembet kawula sak Widara Kandhang sampun dipun biawaraken Narayana dudu wong Widara Kandhang. Mangke tiyang Mandura ndak madosi kula wonten Widara Kandhang, Mas. Piye Narayana kae Kakang Udawa? Aku ya ora ngerti. Sipati ya wis ngono kae. Brangasan nek duwe karep ora kena dicandhet. Aku ngerti kae mesti mapan ning ngalas. Wis Kakang Udawa ayo mancing ana ing Widara Kandhang. Sik kok krasana. Nek aku nek gak kira Narayana apa kok ya tega nek bocah kae ning alas dhewe. Ora tega to, monggo alas ki papaning satu kewan galak. Sak tenane cah kae iki nek kon gelut ora iso. Sing jotosi aku ning sing ngakon Narayana. Sing ayomi karo uripe Narayana ning sak paran-paran iki nek ana perkara aku sing dijokke, aku sing diadadekke tumbal. Mula aku titip andum gawe wae kok krasana. Bapa Sagopa reksanen upakara sing apik-apik aku tak ngetutke adhiku lanang kae mengko ndak eneng apa-apa kok krasana. Wong Mas Tunama Sidam sekaring bawuna langgeng. Siswaku nggih. Siswaku wong Sigit Narayana sawetara praptamu ning Gunung Untarayana. Sawetara durung ndak paringi dawuh. Mula ndak piji sowan Muraharja Kulup. Inggih, Premban. Winantu ing Karaharjan sowan kula tebih saking Sambikala. Namung sembah kula ingkang kunjuk Sandhapada Paduka Bapa Premban. Bapa Premban Padmanaba. Iya ya. Wis ndak tampa karya bombong tiasingpun Bapa nggih. Sepira ta bombongipun Bapa dene mulat kahananing siswa ingkang tuhu setya bekti lan lantiping panggraita. Kaki upama lumahing bumi kurping akasa iku ana jiwa satriya kaya jeneng sira Kulup Narayana, yekti jagat iki bakal tentrem ayem. Sayektine mugung sira Kulup ingkang bisa dadi pengayomaning para kawula ing besok lan dadi panuntuning adil miwah bebener. Nun sewu mugi dawuh Paduka Rama Penemban saged anetesi dhateng jasad kula Penemban. Nggih. Nitik tandha-tandha sunaring wedana jeneng sira Kaki ingkang tansah gawe sengsemingpun Bapa. Samengkupun Bapa kepingin paring dawuh kelawan jeneng sira Kulup terusna tumanggaping gatinira. Merga sadurunge sira nampa pepadang saka pun Bapa iki sranane kudu sumorot pasuryanmu ingkang ngandhadekake sumorot ing pasuryan ora liya kejaba kesarasan salira ingkang tansah dijaga. Banjur kesenengan sunare kawicaksanan sucining batin kekuatan panembah ora kokean dosa lan urip ingkang tansah percaya lan wani turta linambaran sabar.
Mula kang sangka iku kulup mara gage maju lungguhmu. Bakal ingsun weling ingkang permati yaiku piwulang luhur. Tumanceping angganira mugya dadya sarana murih padhanging jagat sawigung Narayana. Handrah ingkang Puspita rum. Narayana wonten timbalan bapa. Kejaba piwulang luhur ingkang wis nate ingsun wulangake marang jeneng sira kulup. Sejatine deleging pakaryanira ing donya iki muhung ana tembung Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Nuwun sewu. Lajeng tetembungan kala wau tumanjanipun wonten pundi Mremban? Waleh-waleh apa? Sesanti kang sinebut Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti mau mung ana tembung astuti werdine panembah. Lajeng panembah ingkang kados pundi Mremban? Panembah ingkang lereke marang rasa kawicaksanan sarana kawicaksanan tumindake bakal bisa mapan lan nempan. Awit senadyan pangastuti mono digunakake pakarti ingkang utama, nanging yen ora mapan cak-cakane, yekti bakal mitunani. Kanthi pangajab sesanti kang adiluhung kang kaucapake iku mau kabeh padha antuka kawigaten lan rinungkepan kanthi laku saengga manjing dadi wewatakaning menungsa ingkang satemah saged lan bisa nglebur marang Suradira Jayaningrat ingkang tundhone bakal mahanani tata raharjaning praja munggahing para luhur lan ungguling nusa bangsa. Mula kang sangka iku nggih tampan ana daya pepadhang saka pun bapa ingkang bakal pun bapa paringake kelawan jeneng para kulup ya kuwi Narayana. Wondene bebungah saka pun bapa bakal pun bapa paringake telu cacahe ya kuwi siji ingkang aran Senjata Cakra, angka loro ya kuwi Kembang Wijaya Kesuma. Wondene ingkang angka telu ingkang aran Panah Kyai Kesawa, mara gage kulup Narayana tampanen nggih bocah bagus. Nun sewu. Kagiat sotaning manah kula Mremban. Sareng kula nampi cahya sumorot saking salira paduka Sang Mahayogi. Kaya ingkang wis tak kandhakake. Pusaka ingkang bidhari kaya roda manggilingan dene mapane ana ing dada iku winastan Senjata Cakra. Iku dadi pamunahing satru. Wondene ingkang mapan ana ing mestaka iku winastan Sekar Wijaya Kesuma. Punangka panguripane wong sak bumi ingkang ana ing jabaning pepesthen. Inggih. Kejaba iku daya pangaribawa ingkang mijil mau uga yen winatek kanthi mantram sakti. Jeneng sira bakal dadi Bala Srewu, raksasa gedhe ingkang gegirisi. Ingkang winastan Panah Kyai Kesawa. Mekaten Penemban? Iya, matur suwun Penemban. Nanging kenging menapa lajeng sedaya kala wau kaparingaken dhateng kula Penemban? Sumurupa nggih. Apa ta wahanane Senjata Cakra pamunahing satru mapan ana ing Narayana? Sayektine mugung amung sira ingkang sembodo sak papak sak derajat lan weninging tiasira sak bobot kelawan Bathara Wisnu. Senjata Cakra nate mapan ana ing Mahespati kadarbe dening Patih Suwanda ya Bambang Sumantri. Nanging rehne legetaning ati durung paja-paja napaki kelawan lenggahing Sang Bathara Wisnu. Mula nadyanto ditamakake marang Nalendra Ngalengka Prabu Dasamuka. Parandene ora bisa ngrampungi gawe malah Bambang Sumantri gugur kasambuting rana Madyalaga. Mekaten Penemban? Iya. Nanging lajeng menapa sesambetan kula kalian Sang Hyang Bathara Wisnu Penemban? Ngerti ya nggih. Wisnu iku manitis ana Madyapada marambah makaping-kaping. Ingkang sepisan ana Medangpura. Ingkang angka loro nalika ngruwat utawa Murwakala nalika semana mapan ana ing taun 201 tahuning Surya Sengkala. Kaping telu dadi bocah bajang angon banteng. Durung purna darmane nitis menyang Marcapada meneh dadi Brahmana Kestu. Nglungsur kraton Medang Kamulyan loro Prabu Brabirawa kala. Banjur dilih aran Purwacarita siji jejuluk Sri Maharaja Buddha Kresna. Durung cukup darmane
banjur nitis marang Nalindra Mikukuhan jejuluk Prabu Sri Maha Punggung ya Sang Nata Prabu Kanu. Banjur durung purna darmane nitis maneh ana tanah Hindu menyang Brahmana Wiwana Matara. Sabanjure nitis meneh menyang Medang Kamulan Papat jejuluk Prabu Setmata. Gumanti keprabaning Prabu Palindriya terus tapa ning Gunung Candrageni ingkang katelah Harga Merapi. Bareng tapa wis entuk 20 taun disraya dewa mateni Prabu Watu Gunung. Banjur Bathara Wisnu manites meneh ana ing Medang Kamulan Papat jejuluk Prabu Wisnupati. Sawise ngalih menang Medang Kamulan Papat uga aran Purwacarita Papat dumunung ana ing tlatah Kendal. Nitis maneh ana Prabu Arjuna Wijaya ya Prabu Arjuna Sasrabau ana tlatah Hindu. Durung purna darmane banjur nitis marang Prabu Rama Wijaya. Sabubare iki mengko bakal mapan ana ing panggonan ingkang wis winengku ing kodrat. Sabanjure besok bakal durung purna uga wecating jangka lumereking wanci besok bakal ana Nalindra jejuluk Prabu Jayabaya ing Mamenang. Iku uga durung rampung. Sawise menyang Prabu Jayabaya bakal nitis menyang Prabu Angling Darma ing Malawapati. Banjur pungkasane nitis menyang Panjiasmara Bangun ya Inu Kertapati ing Jenggala Manik telu ingkang jejuluk Prabu Suryamisena. Mula nggir lumereking wanci gumelenging kodrat tumekaning wahyaning mangsa kala. Jeneng kita kaki tak kabari kejaten. Sejatine sira iku dudu anake Demang Sagopa, nanging atmajaning Ratu Mandura Prabu Basudewa. Kakang Ira Kakrasana uga atmajaning Ratu Mandura, uga dulurmu Silara Ireng. Lho mangkene piye? Menawi kula menika atmajaning Ratu Mandura kenging menapa katitipaken wonten Widara Kandhang? Merga nama ganing anaking mungsuh ingkang nalika semana nyidra resmi ibumu Kuwalon. Anake Gorawangsa ingkang aran Kangsa. Samengko nganakake adu jago menungsa. Mula kang sangka iku nggih sira kudu sumurup babagan lelakon iki. Oh ngaten to? Iya. Lajeng nuwun sewu. Lajeng kados pundi lenggahipun Kakang Udawa menika penemban? Lho, Udawa kae uga anak Ratu Mandura ning mung karo selir. Oh. Mboten atmajanipun Kanjeng Ibu kula, dudu. Lajeng biyen ana waranggana Kraton Mandura. Kang wasis dasare bisa nuju prana jenenge Sagopi. Bareng kulina ditimbali nyinden ning kraton, suwe-suwe Kang Rama keperanan nglirik padha nglirik. Pusanane ingkang Rama Basudewa remen kelawan sinden Sagopi ya Niken Sayuda. Mula banjur padha sesambungan nadyan kanthi cara nglimpe-nglimpe. Wekasan kedadeyan. Terus peputra si Udawa kuwi mula aja nganti gawe wiranging kraton Mandura. Banjur Udawa diterimakake marang Demang Sagopa. Iku wiwit Udawa isih ana kandhutaning Sagopi. Mula ngertine akeh Udawa kae anake Demang Sagopa, nanging jatine kae titipane Ratu Mandura ya bapakmu kuwi Narayana. Wah, lah mula kok glelenge ra jamak-jamak. Jebul anak penyanyi to kae. Wah, lah dal. Lah kok lakon kok merno-merno. Kok njur nganggo mak cek-cek bareng. Iya nggih. Mula padhanga jagat Mandura. Jeneng sira kudu ulun paringi kawaskitan, megenga napas lan upus. Pun bapa kaya wis purna darmane minangka Brahmana ning jagat Muntarayana, pun bapa marang bakal momong jagat kita Narayana saksuwene kita urip ana ing alam padhang nggih Narayana. Samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana kok mesam-mesem ngopo no
Kok Penemban Padmanaba kok ora katon lengganing pecerabahan kok malah kowe gedangkrang kaya wong gleleng-gleleng kok. Bapa Penemban Padmanaba wis ora ana. Lho, wis ora ana piye? Wis manjing sajuga ning awakku, Kakang. Weh lah. Manjing ning awakmu. Iya. Momong karo Jagate Narayana. Wah, syukur kowe iki suwitane ndi kok ketrima to rumangsaku. Suwita pendhita kae ketrima, suwita pendhita kae ketrima. Kowe iki wong wah jan kewahyon tenan kowe. Ya pangestumu. Mergo sak tenane aku iso kewahyon kuwi rak mergo aku sak tenane iki janjane rak udu anake Bapa Sagupa. Sik. Ora ngawur lho. Kowe ngilang-ilangke karo bapak. Kowe dimong karo bapak kowe cilik nganti dewasa, aku weruh dhewe. Lah kok dadi kowe kok dadi mucap kowe dudu anake Bapa Sagupa kuwi karepe piye? Iki mau Bapa Penemban Padmanaba bloko karo aku. Yen sak tenane aku ki mung anak titipan, tegese aku ki anak pek-pekan. Dipek karo Bapa Sagupa. Iya. Lah terus kowe jane anak sapa? Ning kowe tak kandhani aja kaget ya. Ora wis. Engko kowe kaget. Ora. Wis guys to. Anak juragan. Ora. Anak pemborong. Pemborong apa? Kowe tak kandhani aja kaget. Aku kuwi dudu anake Bapa Sagupa, Kakang Udawa. Ning aku karo Kakang Kakrasana kuwi anak titipan, ya kuwi anake Ratu Mandura, Kakang Udawa. Aduh, Raden. Wis ora sani nggo ngisor nega aku. Ayo to ngadeg to. Mboten panjenengan niku sembahan kula. Gah aku wis emoh nek carane ngono ki aku gah. Narayana ya Narayana, Kudawa ya Udawa, ora usah dadak ngowahi adat. Aku tetep Narayana adimu. Nanging panjenengan putra Nalindring Mandura. Iya ning ora usah ngono kuwi to. Tak tinggal lunga lho. Ya wis ora. Mangke kula kuwalat. Ora kuwalat, aku ora tau malati kok. Wah, lah kok sejarahipun saged ngaten? Merga nama ganing mungsuh, anake Gorawangsa jenenge Kangsa Dewa. Ingkang bakal gawe geger kahanan negara Mandura, nedya nyures mateni turasing Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Mula aku terus dititipake dening Bapa Sagupa wiwit aku bayi. Oh, mula aku ki biyen mikir, lah wis ora usah basa ngono ki malah penak, kaya biasane. Kok ngerti-ngerti di anak telu ki lho brojol dek kapan. Ning yo nalika semono Bapa Sagupa lan Biyung Sagopa iki nutup-nutupi. Lah iya. Ning kowe aja cilik ati. Lho, lah ngopo? Kowe tak kandhani, ning aja ngleleng ya. Ora. Piye? Aku ya dudu anake Sagopa to? Iya. Lah, anake sapa? Wes. Anake sapa no? Kowe bapak anu kowe Penemban Padmanaba paring dawuh apa? Kowe iki ya dudu anake Bapa Sagopa. Kowe iki ya anak titipan. Kowe iki anake Ratu Mandura. Aku ya anake ratu. Iya Kakang Udawa. Wah, matur nuwun. Lah mbokmu penyanyi. Sik to. Apa Ratu Mandura ki seneng nanggap elektron apa piye? Kok ngerti-ngerti aku entuk karo penyanyi iki. Lah tenane ngono kok. Nek ibumu kae pancen ya Biyung Sagopi. Lah tak critani. Ha piye? Biyung Sagopi iki mbiyen sinden kraton. Oh, abdi dalem. Ning jenenge mbiyen Niken Sayuda. Kuwi ayune ngungkuli sinden-sinden liyane. Terus kulino ditimbali uyon-uyon ning kraton. Dadi tinggalan dalem. Lah sing mresani Pak ya Sinuwun Mandura. Ha iya. Ngono suarane apik, rupane apik, pawakane becik, sapa sing ora kepencut? Ratu Mandura kepencut. Ning le sesambungan do ndelik-ndelik, mula tukul tembang sesideman. Ora kuwi. Lah bareng ngono kelakon kedadean. Sajake Kanjeng Rama Prabu Basudewa ki sajake kemempengen. Wekasan ketrucut. Ha iya. Lah Ken Sayuda ya Sagopi ki mau nggerbini aja nganti kawanguran kawula. Aja nganti gawe isining Ratu Mandura Niken Sayuda mau diwenehke Sagopa, ya Bapa Sagopa sinambi diparingi triman tanah Widara Kandhang. Wo ngono to. Iya. Dadi kowe iki anak ratu, ya pancen anak ratu ning jane ora dikarepke. Mergo kacilakan. Wah. Jane ra sengaja ya kuwi. Ora sengaja. Ayo wis piye kok. Saking mempenge kok Kanjeng Rama mbek. Heeh. Wah.
Marem ning getun aku. Wis ora usah getun ora apa-apa. Lah nek ora ngono kowe ora ngerti to. Lah iya, tetuhe tetep kakangku, aku tetep adimu. Ning perkara iki dening penemban Pak Manaba ora kena dikandhake sapa-sapa ming kowe, aku wae sing ngerti. Oh iya. Ora usah gleleng, ra. Engko kowe ndi terus anak Ratu Mandura. Kanggo penyanyi. Jaman kondang-kondangke. Mas, Sito apa ora? Oh tak tapuki wonengen lho kowe. Wis. Kok ngono kok anak ratu. Lah aku kene urip nang desa ya cacan kaya wong desa ya ora apa-apa to. Lah iya ne. Anak ratu kok nembang sida apa ora? Asida. Nyatane dadi aku ngene kok. Lah iya. Lah ya ngono. Lah iya. Narayana aku sing teko. Narayana aja kaget Narayana. Bekti kula konco Kakang Mas. Ya tak tampa. Slamet Rasana, Kakang Udawa slamet aku. Ngaturke bekti katur ya Kakang, ya tak tampa. Wonten menapa kok mlajar-mlajar sak pungkur mulungos kowe Widara Kandhang? Aku nututi karo kowe Narayana ning ora ketemu ning ngendi papan. Tumuli aku nglakoni tapa. Oh. Kakang Mas Kakrasana menika tapa? Iya. Ora sama itu. Apa tume aku gegayane ning sawah ning Tegal ora iso tapa apa piye? Aku ya diwulang ulah tapa brata, ulah prihatin. Apa sing iso tapa ming dapurmu tok. Wis ndak malah nesunas wis. Nek malah nesu malah cilaka. Oh inggih kula pitados. Lajeng aku tapa ning alas. Lah inggih napa wong kamar mandi. Narayana. Ngono kuwi apik-apik kuwi senengane bebeda. Aku ki seneng bebeda Kakang ki seneng. Aku tapa ning alas. Dumadakan ana dewa mudhun. Lho, dewa mudhun lho. Iya. Lho, nggawa tandha nang uripun. Tak gajuli ndasmu lho. Nek jaomongan wong tuwa ora tau nyenengke. Mula aku ora seneng ngomongan karo kowe. Aku seneng karo omongan karo tangga teparo. Lah mriko omongan karo tangga teparo. Ora datekan kene lho. Wah, aku ora seneng. Aku ngono kuwi senengane kok. Aku tak crita sik. Lah mbok crita monggo wong kula ki ya ngrungokke kok dikira ora ngrungokke apa? Lah bareng dewa teka jenenge Bathara Brahma. Wah, dewaning geni. Lho, kowe ngerti? Ngertos. Dewaning ngastorek mboten? Wis ra sida. Monggo to, wis ra sida. Kowe iki ora pisan ora pindut jarem bukan wong grang mesti omonganmu. Sampeyan ae dhewe. Nggih sampun, nyuwun mapunten. Sampun sak menika kula tak midhangetaken ing tetela. Tak kula badhe midhangetaken mboten badhe nyaruwus panjenenganipun Kakang Mas Kakrasana. Ngaten. Kanggreta wangsuli tak ajar. Nggih. Lah, Bathara Brahma mau nemoni aku. Lajeng Bathara Brahma menehi pusaka karo aku Narayana. Kowe la Dian. Pusaka menapa? Siji. Mapan ana ing epek-epek jenenge Nenggala, loro pusaka wiradat ana wujude jenenge Alugara. Waduh lah. Parine lek arep dituthuk kapan kowe? Ana alu kuwi engko mesti pusaka kuwi mantrane lesung jumengklon. Gitu. Kowe iki ngopo to nothok kuwi? Aku iki senengane sembrono kok ora. Nenggala Alugara kuwi tamake gunung jugruk segara asat. Lah sing widati Narayana. Sing wigati kowe tak kandhani. Inggih. Badhe paring dawuh menapa? Kowe tak omongi Bathara Brahma iki kandha karo aku nek aku karo kowe iki dudu anake Bapa Sagopa. Lho. Edanane. Kula kan panjenengan menika putranipun Bapa Sagopa kok Bathara Brahma ngendikake nek dudu anake Demang Sagopa menika lajeng menapa kula kan panjenengan menika putranipun Nalendra Mandura napa? Ayo kuwi. Anak Ratu Mandura. Kowe la elok. Namung ditipun titipaken kan Bapa Sagopa ngaten to menika? Lajeng salajengipun Kakang Udawa kuwi ya dudu anake Bapa Sagopa. Inggih, menika anak titipan. Menika ugi anakipun Ratu Mandura patutan kalawan Bobiyung Sagopi. Ngaten menika. Lah iya. Lajeng kersanipun ngaten. Bathara Brahma dawuh kalawan aku Narayana.
supaya dina samengko kowe karo aku iso menehi pepadhang tumraping negara Mandura. Merga dina samengko Ratu Mandura ya wong tuwane awake dhewe nedeng cinengkrem dening panguwasaning Kangsa Dewa. Mula kowe karo aku dina iki digawe saya prapting negara Mandura wigati ngrampungi perkaraning negara Mandura. Kudu iso gawe padhang kana negara Mandura. Kakang Mas. Kula ugi nampi nadhaipun Begawan Padmanaba kedamekaken menawi tetelo mengaten monggo. Sawi kula dherekaken jernyatanipun sak mangke ngendhanipun Bapa Penemban Padmanaba Mandura nembe wonten adon-adon sawung. Sinambi niti priksa kados pundi kawontenanipun aben sawung menika kala wau? Nyangketi kawontenan negaring Mandura. Ayo Narayana bareng karo aku Kakang Udawa Jogeri. Ayo Kakrasana Narayana tak turutke kowe cah bagus adiku sak lorone. Yutama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma iki ora pangling kaya Biyung Sagopi Batobat Narayana. Iya aku ibumu Sagopi. Kakang Narayana aku kakang sing goleki karo kowe. Iya sabar sik ya lara ireng. Iya Biyung Sagopi eneng apa mlayu-mlayu karo adhiku lara ireng? Ana apa Biyung Sagopi? Batobat Narayana Kakrasana Udawa kowe padha ngerti ya. Sapungkurmu saka Widara Kandhang Wadyabala Sengkapura ngopiak kanan Widara Kandhang tumuli bapakmu sing wis tuwa kaya ngono ngadepi Wadyabala Widara Kandhang. Wekasan Narayana Kakrasana bapakmu kapuping Rana Madyalaga tumuli aku nganti karo adimu lara tak kanthi mlayu saka Widara Kandhang. Widara Kandhang wis kobong bapakmu mbok kanane Narayana. Adalah saya ngombro-mbro pakartining wong Sengkapura. Kowe prajurite Kangsa Dewa menungsa ratatanan. Ana wayaning titi mangsa kala ana kalodhangan karo bakal malesku dituwuh karo kananing Widara Kandhang. Narayana, kados pundi ya, Mas? Ayo digelak lakune nonton adon-adon jago pengin nyawang kaya ngapa wujane Kangsa Dewa. Nek ngaten monggo kula dherekaken. Kakang, aku melu ya, Kakang. Wis kowe rasa melu karo ibu karo Biyung wae. Ora aku nek ora melu aku wegah aku nesu aku ora mangan sak teruse. Wong wedok kok anggere ora keturutan kok ramangan. Nek cara aku mangan ramangan sak karepmu. Pangane dhewe. Kuwi senengane kok kaya ngono karo adine dhewe kok mentolo. Ya wis kowe melu. Nah rak ngono. Ning aku gendong. Engko ben digendong Kakang Udawa. Megah Kakang Udawa kuwi nek gendong karo nyethoti. Iki karo adine dhewe kok dicethoti. Sok ora sengaja. Ora sok tanganku iki sok obah dhewe. Sok lali aku. Wis ngomen digendong karo Kakang Udawa ya. Ayo Bapak Biyung Sagopi mangkat. Ning kowe rada adoh saka Mblabar Waja Janget Cinencang. Aku karo anakmu Kakang Kakrasana tak caket karo papaning padha adon-adon. Iya Batobat sing ati-ati ya Narayana Kakrasana. Ayo Narayana monggo Kang Mas. Kebilang keluar di sini.
Ger Surak Mawurahan Sangya para wadyabala kawula negari Mandura samya ngawuningani adon-adon ing dipun wontenaken wonten ing alun-alun negari Mandura nalika semanten persasat nganti kaya samudra angrok ing daratan saking samya mirsani adon-adon telenging negari Mandura bocah pacarita nalika semanten Sangka Krasana saya ngangsek nggih amrisani adon-adon dumugi wonten pinggiring Blabarwaja janget cinencang ngawuningani tandanging Sang Surati Mantra nalika semanten Sang Surati Mantra dupimi emot pitungkasing Sang Kangsa Dewa kedah ngulari wonten pundi papan dunungipun lare ingkang wujuding bule Dupipana den cokot Sang Bratasena linarak wani anyaketi ungganing Sangka Krasana dupi mulat Sangka Krasana tinilar Sang Bratasena anubruk Sangka Krasana nggih Sang Surati Mantra wau Wong bule kowe saka Widara Kandhang Jumbuh ngendikaning Raden Kangsa Dewa dudu jago mandra ingkang kudu tekaning patining kowe sing kudu tugel gulungmu iblis lanang kowe wong Sengkapura kowe Surati Mantra sing obah-obah katentreman negara Mandura tinjung akhirat kira kowe ayo kena Kyai Nenggala ora gletak nyembah meguru karo kowe 20 taun mudhar dening aku sapa mateni Paman Surati Mantra wah aduh Paman wong bule kowe wani mateni Paman Surati Mantra Kangsa Dewa jagat Mandura bubrah slangkrah merga saka pokal gawemu ayo kowe arep ngopo wah ngkuku arepe dhewe kowe kudu nyaur nyawaning Paman Surati Mantra bengak iblis dapur aduh ayo wong desa wong Widara Kandhang kowe arep wani karo anak Ratu Mandura Raden Kangsa Dewa ora bakal nggontro pira kekuatanmu kowe Kakrasana kowe jenengmu wong bule kowe anak Ratu Mandura ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak mateni dina iki Kangsa Dewa mati dening aku wah biar kowe Raden Kangsa seorang ngerti babar pisan lamun sejatine panjenengan wujuding satriya ingkang sekti mandra kuno ing atase kadang kula wae wis bisa mbok pikut Raden ebo kaya ngapa bungaing atining lara ireng yen ta isa winengku garwa dening Raden Kangsa Dewa ing Sengkapura mara gage walana kadangku sakarone boyongen lara ireng purba wasesanen uriping Bratajaya Raden Kangsa ing Gagatri sang kapirang urin angkul kinempit kembit
dosang reknaning bawana kedhep tesmak sang kangsa dewa ngenya ngawuni-ngani citraning sang loro ireng ya sang Bratajaya eling-eling wanudya sulistya ing warna mula kawawa nyiram bramantyaning kakung ing kaduk kepanasen nenggih sang kangsa dewa supe ngenya narungku satria kekalih nenggih sang Narayana miwah sang Kakrasana saya kendho panyepenge sang Kakrasana miwah sang Narayana sigra tanggap satria kekalih amusti Kyai Nenggala miyah Kyai Senjata Cakra den tamakaken dadaning sang kangsa dewa pecah kapisanan putra Mandura. Apa mbok anggap Kakrasana wis tok idak kaya ngono, aku ora iso ngalahke karo kowe. Tiban pusakaku sing ampuh dhewe Kyai Nenggala mati kowe. Mangke riyen. Sing mateni menika Senjata Cakra. Sing ngono sapa? Sing ngono sapa? Nenggala karo Cakra kuwi ampuh Nenggala. Mangke rumiyin to, kula menika ingkang liga Kyai Senjata Cakra. Aku ya nggawa Nenggala. Aku sing mateni. Bangsa Dewa Rerusuh negara Mandura. Nanging kula ugi namakaken pusaka. Pusakamu kuwi apa? Ming kaya gir ngene kok. Nek kena ya ora bakal mateni. Iki sampun. Nek ngaten panjenengan ingkang mejahi kangsa, mboten napa-napa panjenengan mejahi. Ning menika anak Ratu Mandura, nek bapakne ora trima panjenengan tanggung jawab. Lah jare aku anak Ratu Mandura. Lah sing ngakoni sapa? Pangandianing pukulun Bathara Brahma. Apa Bathara Brahma arep mudhuning jagat dadi seksi? Sampeyan ajeng bayar pinten? Dadi seksi niku abot lho. Waduh, ya nek anu Senjata Cakra sing mateni kangsa. Amoh. Wong mau panjenengan niku senjata sing mateni Nenggala kok kanca Cakra mboten mandi wong Cakra kuwi kaya gir becak kok. Ngapa? Gah aku nek ngono kuwi gah. Sing mateni wong loro, wong siji ming Kakang Mas Kakrasana sing pusakane ampuh dhewe sak donya paringane Bathara Brahma. Nek ming Cakra ya apa ming kaya gir bintang. Wong nek senengane ngombe kaya ngono kuwi. Gir bintang ora. Sampun monggo. Ya ora ya aja kaya ngono. Sapa mateni anakku? Sapa iki? Bocah bule. Kula pun Kakrasana saking Widara Kandhang sinuwun. Sing wong ireng cemani sapa? Kula pun Narayana saking Widara Kandhang sinuwun. Wong wadon sing rambuté brintik sapa? Kula ora ireng sinuwun. Kowe padha ngerti ora? Iki anakku Kangsa Dewa. Iki anak Ratu Mandura. Lah kok dadi anakku mati ana ing papan kene saiki maragake padha ngaku. Sing mateni anakku sapa? Sing mateni anakku sapa? Anu Kakang Mas Kakrasana. Udu. Anu sanes udu sanes. Murataya kowe gugup ora kowe? Udu sanes piye? Kula mboten mejahi sinuwun. Ingkang mejahi Senjata Cakra. Mboten ingkang mejahi Kyai Nenggala. Ayo sapa sing mateni? Sapa sing mateni anak Ratu Mandura bakal nampa hukum gantung. Gantung mawon cangkeme kowe iki menengo. Kula mboten mejahi. Sing mateni sing bule apa sing ireng? Ingkang bule. Ingkang bule. Ingkang cemeng. Iki aku Ratu Mandura, ora padha sembrono. Yen ditimbali ratu kuwi sing tenanan, limatur. Yen sembrono malah saya abot pidanamu. Iki. Sapa sing mateni? Iki Narayana. Apa? Ora basa karo aku ketak. Wonten dawuh. Diakoni wae wong loro. Lah moh. Wong aku ora mateni kok kon ngakoni. Aku ono diakoni. Nenggala iki paringane Bathara Brahma. Bathara Brahma iki nggo numpangke cerek. Kuwi Grama. Iki sembrono ora. Pusakane ampuh banget. Ora ana sing ngalahke. Senjata Cakra wae kalah ya mung kaya gir becak. Nek saiki ya gir betor. Lho. Betor iki apa? Becak motor.
Wah, kowe iki banget lemu dolan kadoan. Nanti ngerti betor bareng. Sampun monggo dipun akeni. Nyuwun pangapunten sinuwun. Tetep kula badhe ndodho dhateng kalepatan kula. Dadi sing mateni kula. Lare Widara Kandhang. Inggih menika kula pun Kakrasana, atmajanipun Demang Sabugopa. Aduh, anakku nggih wis gedhe Kakrasana. Aku pamit Janarayana. Aku pamit omongna Demang Sagopa nek aku Bapa Demang nek aku arep mati. Aku wis diruket kaya ngene. Kakrasana anakku nggih, anakku cah bagus. Wis pirang taun nggonku ora weruh karawan kahananmu. Saiki wis ndrebala dewasa gedhe semene. Kakrasana, kowe anakku. Kowe anakku wong bagus. Nggih. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Iya, iya. Kamas. Nyuwun dipun suwunaken prisa kula menika. Majanipun menapa sanes? Takon dhewe wae. Mbok nyuwun tulung. Aku ora wani. Sinuwun. Ingkang Semeng menika putranipun menapa sanes? Ngono guys, guys. Sinuwun nggih. Ingkang rayi kula Semeng menika rak sanes putra panjenengan. Aduh. Kuwi sembrono ora. Kok disogok ora. Ukaranipun mboten ngaten. Sinuwun ingkang Semeng menika putra panjenengan menapa sanes? Sinuwun. Kula menika nggadahi rayi naminipun Narayana. Menapa menika nggih putra panjenengan. Sabab piyambakipun angaken atmajanipun Alindra Mandura. Angaken ki apa? Oh, cah desa. Oh ya cah desa kok. Menapa panjenengan? Apa ya? Wis ora usah dadak ngerti wis ngono wis apik. Sing ireng kae ya anakku Narayana, sing wadon iki ya anakku loro ireng kabeh, katelune iki anakku kabeh.